perbuatannya. Anjir. Saban bengi. Nyawa. Manuke Masimon Muni. Kembang wae weton gunung. Ini sederhana nanging yo murang kabi. Ngateni punje. Ah, sembah nuwun para kawula. Citan sarwi jeneng alane glali aja lali karo aku nggih. Nggih Mas Bro nggih. Oh akhir. Lajeng Mbak Yu. Pak Philip. Udan panas. Panas udan. Udan panas. Panas udan, aleng-aleng, caping gunung. Gresik mas, niki panas udan, udan panas, aleng-aleng, caping gunung, arane krodo. Nek jaman saiki jenenge mantol. Kenapa kok dijenengi mantol? Sebab ingkang ngagem niko piantun kakung menawi niko dinamai jenenge mantol. Nek putri mboten mantol. Napa? Napa? Jas hujan. Iya kados mergitol. Meniko mergitol dinamai mergitol mergi ingkang resmen ku menterinipun kakung. Ngaten. Nek putri jalan bebas hambar. Oh, bebas berarti desa Mawacara negara Mawatata becik ketitik Allah dapurmu ya. Monggo lanjut, nggih Bu. Musik didol. Yes.
siji kopo. Niki garapan enggal Bu. Garapan enggal niku. Nek mandek iso ndadak bisa kepleset ya iso keplantrangan ya bisa. Dipunten Ibu nggih. Lemah telas Gusti Allah sing bales kersane jenengan mboten sah bales. Wong mboten napa-napa. Nek sok kulino nyanyi iki biasa, dongke sanggon-gon iki biasa. Mboten napa-napa. Apa meneh mung karo tangga lah ya halah. Sedulur dhewe. Putusan ini karo ketopi tukure biyen nggih piantun sepuh riyen kali biyen niku bentene napa Bu nek piantun sepuh riyen niku kathah sing pun sedo sing sanitasi sarasane iya ta nek sakniki tasih sami sugeng alhamdulillah lakas sarasan amin nggih makaten tembang saking kawula nggih tanpa tanah pun nyuwun pangapunten sami-sami nggih matur nuwun sanget Bu.